bener Mas. Apa aku bermanja? Duh semua orang koso apa teteh Celu yo meneng bae. Ben. Enggak, naik di wong nang isor ngene iki, Mas. Alah. Curah, asline ya. Asline Sekar Asri iki nglimbekke pirang-pirang. Ora payu. Amin. Dar apa-apa. Payune ning tenda tok, nak campur sari ra tak gagas. Oh. Boros. Sing Boros. Kayak lha akeh tomboke kok. Nak tenda mesti bati wisan. Campur sari boros niku gumantung koordinasine. Sing koordinir sinten mengke mboten boros. Ya. Laras gantiane Pak Haji Aris. Ayo, penyanyi ini ndang metu salah siji Pak Haji selak mulih iki. Pak Haji oke pengajian jadwale saiki. Pokoke ditekke monggo. Semua
pinaringan berkahipun Bapak Haji Muhammad Sawaludin. Wah, iki wis genah lho iki. Muhammad iki. Iki wis genah nek niki. A1 pun nek pun napa menika Ayo, nggih. Sing penting tanggung jawab Ji ya. Lah yang kandhane nggih. Lamun-lamun nika nggih. Taturipun ngaturaken gunging panuwun sugeng rawuhipun dhumateng kadang-kadang keluarga besar saking Pawasri. Nggih, sapunika nggih pepunden kula Bapak Haji BP Harista sampun kepareng rawuh ugi berkahi kalayan ibu sedaya kemawon nggih. Kula wau Pak Haji Muhammad Sawaludin nggih juraganipun. Basa anu niki mboten ping pira mawon kula dilimpahke lho campur sari Sekar Asri nang ndi ya Allah. Apa nomorku wis diblokir aku. Aku sedih banget. Nggih. Niki pamiyang sasana katuraken iramanipun kala wau sampun katuraken lagamipun iki diganti irama sragenan iki Bapak. Kang aku request lagu. Apa? Nggih. Kersanipun Bapak Aris. Monggo Pak Aris ta, kersanipun menika kedanan apa? Aja.